Hai Besti, selamat pagi. Piye kabarmu Bes hari ini? Muga-muga sehat, rezeki lancar ya Besti, amin. Iki mau aku wis bar lek kudansa ya Besti. Lah piye? Apa kuwi jenenge kegiatane emak-emak lek nyapu ngresiki omah preyo dansa lho Besti. Iki tak lanjutne mepeni njemuri pergumbalan Bes. Mumpung laporan dari BMKG terpantau cuaca hari ini cerah Besti. Matahari bersinar terang. Terus iki aku lanjut sirku ngono arep gawe kopi sik Bes, kayak duduk manis ngono. Ternyata kok baik obat nyamukku ki entek Bes. Lah lek duduk manis cokoti nyamuk ya ora sida manis to Besti. Iki aku sik arep tuku obat nyamuk ning tangga wetan kono, tapi iki aku nerabas nggone tanggaku neh Bes. Karena nah iki lho ning gone wong iki lho. Aku nerabas komburi soalnya yahene iki tokone urung buka, wonge sik masak ning mburi, mulane aku njucuku ning mburi ae Bes. Iki wis oleh obat nyamuke, bonuse buah tin epek dhewe Besti. Wis iki terus aku teko ngomah langsung godhog banyu Bes, ngenteni banyune umub iki aku ngeracik kopi sik. Arep piyene ya Bes, ben tambah semangat ngono lho Bes. Ngopi dhisik karo duduk manis. Mencari inspirasi jare. Iya ra Bes, ngono ra? Ya wis lah, pokoke ngono kuwi. Terus apa neh Bes kegiatanmu pagi iki? Wis rampung kabeh durung? Muga-muga lancar ya Besti. Lah iki banyuku ki wis umub, langsung tak com kopiku ben kedul-kedul ngono. Ngopi ki enake ya panas-panas ngono kuwi ya Besti. Terus koncone ngopi wis ngono kuwi. Wis ngene Besti videoku isu iki, pokoknya tetep semangat ya Bes, semangat. Oke.